lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Kok bocah kene moro-moro ndi ya, Cap? aku nak ini Kang Mas. Oh iya, tak golek ya ndek ini lho. Piye Iki ngene tol, awake dhewe ditekakno. Kamu dibakir. Perlu hibur anake sing nemu. Mbok bangsa apa nek nemu era. Yo jane ora nemu ngono. Heeh. Yo anakku pon ngono. Iki sunat dibur ditanggapno barongan Sri Laras Budaya. Iya. Mergo iki weke dhewe, weke kancane dhewe kabeh. Iki tulung dijaluki sambat, disambat kon hibur anake sunat. Iya. Muga bocah sing disunatake kuwi ya diparingana widodari ayu slamet. Amin. Pedale sami kala menapa kemawon. Lan dadi bocah sing manut bangun turut maring agama negara lan bangsa. Amin. Luwih-luwih karo wong tuane sing bangun turut dadi bocah sing saleh. Amin. Kula dina iki dihibur kanthi laras budaya. Muga bocah dadi bocah sing migunani. Ra ngono sih, Tul. Iya Kang Mas, aku manut karo kowe. Ya mula iki dileksanani hiburan sak ala kadare wong yang jenenge wong ngibur bocah. Sing penting bocah iki hawane seneng karo hiburane ya seneng karo kancane kabeh. Amin. Ya mula saiki iki barongane iki dono ndi wonge dorak gage muara. Ingon-ingon iki ning endi, Mbun? Ayo Tul digoleki Tul alon-alon. Iya, krembul-krembul nang kono kae isor jadap kaya apa tuh? Oh iya kono kae ayo Mbun ayo ayo. Si kumbang mabang, si kumbang ireng kae. Ana ning kono. Ayo diparani digoyang. Lagi kei mangan ya.
kon maju mene. Bose wis tero kan. Jogetan ning Balongan Sri Laras Budoyo. Oleh kita kok jogetan kabeh, tapi aku ora oleh yen kowe ngrusak kahanan ning kene. Ayo. Kowe iso teko kabeh, iso jogetan sak senengmu. Yo. Aku rasa coklat rada bunder. Kaya sik manis tak gabrake coba delok. Ayo. Sing cemplok-cemplok ngono iki ketoke kaya manis delok. Tak incipane coba. Manis lamun durung abang gak apa-apa ya.
Datangan. Ayo lu ayah, sawer. Ayo ayah, sawer.
Aku matur nuwun keluarga saking Pak Bakir. Aku tegoh ning kene aku. Jojogetan aku no weni kaya ngene. Pirang-pirang sasi, pirang-pirang tahun gue mlaku. Ora ana sing kundang, ora ana sing nyegat, ora ana sing paringi minuman. Kaya mengkene. Senajan pego, rasane segere kaya ngene. Tau kene karo kanca-kancaku. Besok hari Senin akan main di wilayah Wailos, di daerah Wailos, dan juga nanti tanggal 17 ada di Jepara di Kauman, tepatnya di sisi pantai wisata Pantai Kartini. Dan juga nanti main juga tanggal 22 ada di Bedok Sepuro. Dan juga main tanggal 25 juga pun di Bedok. Dan juga informasi yang masuk ada tanggal 28 ada di Umlek. Yo, jangan lupa adik, besok pagi Sri Laras Budoyo akan main di Pailos. Dan juga ada di Jepara Bulungan, tepatnya tanggal 5
ingon-ingonmu. Ana sing rek